kang Mataram manut boleh njog sapa? Ana Pancen, aku wong Pasuruan. Ya yo tak elak suwiye. Yen aku Ya ora aku sing ngerso. Yen aku ora kena. Tegantan pecah. Maju wae. Loh, hei. Hei. Apa kabar? Loh. Wanita kali tinggal hidup Kiai Pleret. Loh, Kiai Pleret itu. Banget kapitan yang kumarang kue. Lah kowe nak men kowe matur. Kiai Pleret ical. Kunci duit yang Pasuruan tanggung jawab piye? Ibu sampun kula tanggulangi nang iki ngantinipun kok beti terus nang piyambakipun ngaken wanita saing Pasuruan. Kepiye wae kuwi kudu tanggung jawab. Yen dibobot lan nyawuke bobot keperet. Kae pintu wah ing Mataram, Kagem mrintane Prabu, kula ngaken sapa monggo satu Napa pitune? Saiki yo kok iki. Ayo ge. Senopati kowe ditimbali upas lagi ketemu orang Trepente. Nopo kasat. Apa nak ngersani swaning Senopati sangat Pratarana panggelan punakara. Kulo bungane ketak biji to wikan. Intuane Mataram tumbak ya ilang. Ical. Manut pratene Suratulakul kang nyolong prajurit wanita saka ing Pasuruan. Pasuruan itu kapitan kumarangku kanthi Mataram. Lajengan. Tumuju menyang ing Pasuruan yen perlu Bupati Pasuruan paten lho. Paten. Tepis wiringing Pasuruan saiki wis kelakon ketemu wanita ning prajurit Kaporo Malang kadak ana sak tengahing dodalan. Takoni, dak kepareng Kakang Widiradya Purba bocah wadon loro. Suarane entek. Tenane sapa sing dadi aranmu, Aku Widyaretna. Widya Retna. sing sawiji, Widosari. Widyaretna Widosari. Sapa kowe wong loro kuwi? Aku Senopati ana ing Mataram. Witoradya Sing siji pinangka pendereke Banteng Mataram. sapa iki? Banteng Mataram. Kok dadak takok. Lah iki takon ora ngerti ra entuk takon. Sakarane Kadang Dipati ana ing Pasuruan. Pancen bener. Yo Senopati kurang Pasuruan. Aku njaluk nglawan Dipati Rangga Keniten ana ing ngarepku sowan ing Mataram. Ora bisa. Saurung ketemu kadangmu kudu nglakai aku dhisik. Yen pancen kira-kira tak eman, kalau kata suwing-suwing ragamu. Ora wedi musuh kowe. Manane sampean. Sing siji wis kalah. Sing kowe maju. Ya apa Senopati Banteng Mataram karo Widyaradya dirangket momongi Pasuruan.
Sampeyan roh apa ora iki? Apa endi? Baran kakak. Baran ae. Kakak ngumbaran goeman kan. Goeman ae kowe iso. Goeman bari Hei! lho kan. Mikir iki aja jengkol ngomtak. Lah yo aku mikir, aku bakal sumusul. Nek kowe sumusul dirangket lisan njur cilaka. Lho, Perang ki aja gunakake akal tok ning gunakake akal. lah carane. Wis ngene Kak? carane. Piye? Kowe manut karo aku. Aku bakal manut. Cedhak ning Pasuruan. Hmm. Tan murunga senopati sak keloro dikunjara. Terus Kowe dadi dom sumuruping banyu. sing tegese. Ya mbah durung saramu. Mengko aku ning mburimu. Ngono. Iya lho. Ya wis yen kaya ngono. Ayo ditahe. Aku bakal Ayo. muncul ya pas. Masa to? Pengen lara kloso. Pengen palsa kok Pak Kujarian? Ana syarat saranane. Duit, Yen pancen to. Mas Pitis. Terus apa? Patane kowe gelem lelaki aku lan kadang bakal tak wani saka Pak Kujarian. Lah wis pas to sijinan kene karo kene iki karo aku. Kacang Mataram. Piye? Kowe kali gelem apa ora? Yen kowe ora, tak seksa ngasih bosok ning Pak Kujarian. Saguh kok. Wis to. Gelem penak-penak. Ya, ini. Aku njaluk wektu 40 dino. 40 dino. Ya. Mikir sik. Ya wis ora apa-apa tak wenehi wektu 40 dino. Ayo diajak. Oh, ini nganti supaya Sang Senopati Bandeng Mataram. Witaradya aja kuwatir ana Buntara. Wong Mataram tak gawe ngantuk kabeh. Wong Mataram piye? Wong Pasuruan. Iya. Aku nek omong anjen keliru terus aku. Lah terus piye? Wis saiki sampeyan manut karo aku, sing bangun luar saka Paku jaran Pasuruan. Ayo. Ayo. Senopati kali saking Mataram sampun Nek ana salah atuh lain leo. Sopo kae? Kang Suwan kan Dipati. Nggih, menika ingkang luari senopati kekalih menika. Menika pawonganipun. Kanjeng. Sanes. Wah, sanes. Nuwun Kang Mas. Kowe ora sah selak jalanan kowe sing kau ning taman kene. Nek kula nika mboten kok Kanjeng. Piye, Kang Malih Mas? barang aku. Piye? Mboten. Diajar mawon kersane ngaku. Ngaku kelak. Kanjeng, mawi keparung kula badhe swita. Wito. Leres. Piye teh? Iki mongko peperangan antara ning Mataram lan Pasuruan. Niki prajurit lho kanjenge. ampun pitados. Kula niki saged dipun percaya. Oh. Ngono. Nggih. Ya. Kowe tak kon jaga gedung pusaka. Gedung pusaka Iya. ngestaken dawuh Kanjeng. Tindakke. Nggih. Kula pun mawon. Sesuk kene panjenengan harus tunggal mboten pamunjaran mawon Kang Mas. Jauh. Perkara Kiai Plarat. Ayo. Ampun wae. Ayo, Tri, ayo, Tri. Oh, iya ta. Wah, merpati. Kang, dalem. Iki kok ning kene. Anjen kudune gunake akal piye Cara. iso nyolong Kiai Plarat. Iki bojoku. Kula niku mun ngerti mun apa. Oh, pancen Duracara lan Weweka kudu digunakake, Den. Carane lho. Niki kula kan nyusup
dadi dom. Dom, terus aku. Sampeyan aku dadi apa? Sampe dadi rantai mas. Pinter. Wong Pasuruan tetep bingung kabeh. Saiki bentuah kae pleret. Lho, Yen ngono, langkung prayogi delak wanci ambu metu. Niki diaturi temen Mataram. Kang do metu. suruping banyu kowe rewo-rewo suwita tak pasrai gedung pusaka Boten saged Gul nyolong tumbak kae pleret asem. Monggo kene ten. Apa? Peperangan gunake Dorojoro lan Paweko. Wanita pinangka rantai. Ora melek Paweka. Siji jare dadi dom. Siji dadi rantai. Tumbak kae pleret ora ing tangan iki. Ngono. Jaluk tumbak kae pleret. Ulungke waton kowe iso. Ayo kelakon saja. Bali ning Pasuruan. Jus. Loro arep mbok kapak Ndara, Tak jus kabeh. Ndara, Sanjolopati. bocah wadon iki dikanthi ana ing Mataram kanggo tandha bukti putri panungkul. Bisa go ora? Ya wis yen kaya ngono aku manut. Tenan? Manut. Nek kowe ora manut, Apa-apa kae aku manut pokoke. ngono wae. Nek kowe ora manut, Terus. lakone ora barbar. Lho. Nggih, Kanjeng Mataram. Aku njaluk tulung. Eden nuwun sewu. Ketoke adi kula niku mambu ati kalih sampeyan. Mesake. Terus. Lah niki kula ora minangka gantine wong tuwa. Niki pripun nek adi kula seneng kalih sampeyan tampa napa? Yen to pancen kaya ngono, kentah kritak. Jane aku seneng karo kuwi. Kowe piye kok ngalah? Wis ngene Aku ae. seneng karo kuwi jane kok diajeng. Niki Iki wis mawon lho. bojo karo aku sing nganggur ae. Loro. Kowe tak dobel. Kang. Kuat. Wis elek-elek lah nek loro. Masalah piye? Mantep kok piye? Mon wis merpati nggih kalih Wito Radio. Sampeyan nggih kalih Ken Tantri. Kula kalih Bebek kalih Pitik Horil. Bebek. Kanjeng Mataram, Nggih. Bendoro, Kentantri, Merpati, lan Widyawati lan Widyo. Retno. Manungkule Pasuruan oleh Mataram lan baline Bentuah Agung Kiai Pleret. Iki muga-muga ndadekno negara ing Mataram dadi negara sing gemah ripak Jinawi, Karnataka lan Raharja. Amin. Pangan, sandang lan papan, Amin. lumebere nang desa Widoro Kandang, luweh ingkang hamengku ganti. Lan kabeh keluarga ana ing Lampung lan Banten, nggone mbuga karma. Boga putune muga-muga kalis ing sambikala cepat rezeki adoh ing bilahe. Amin. Ayo padha gembul bujana wiwa. Ayo.